teman-teman merasa channel ini bermanfaat, silahkan tekan subscribe dan share agar channel ini dapat memberikan manfaat ke banyak orang. Wa idza marita nalikane loro sira fa'alit mongko nambanono sira nafsaka ing awak sira bisedaqati kelawan sedekah. Gusti Allah pesen ring sampean kabeh nalikane sampean loro sampean tambani lantaran sedekah. Sedekah iku dipilah-pilah ya. Ana sedekah sing krana Allah lillahi taala. Ono sedekah sing krana swarga krana ganjaran, tapi ono sedekah sing krana donya. Qur'ane ngendika ngono kok yuridu harfad dunya nu'tihi minha. Sapa wong sing sedekah kanggo kepentingan donya akan diberikan di dunia, tapi terus ayat wa maka nalahu fil akhirati min khalaq. No akhirate gak oleh ganjaran, tapi donyane kasil. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika as-shadaqah tadfa'ul bala, sedekah kena ditolak belahi. Nalikane sampean loro kepengin waras, carane kaya apa? Di antara gunakno sedekah. Sedekah nalikane loro kepengin waras, iku carane sampean ndoleki ya nek iso wong 7. Wong sing kere-kere mangan bega iso ngrasakno, digawe lunga sing dipangan bega ono. Walah sing nak sama nemokno kadek iso maneh bocah cilik wedok pisan ge umur 7 tahun 8 tahun nang kelongkongan gak mangan. Kelongkongan gak duwe sandangan, sampai sekolah gak duwe seragam. Jari mbok ning ngrasakno nak digawe tuku seragammu nak wong sing dipangan bega ono. Bapakmu zaman uripe isone gawe anak. Tinggal mati gak ditinggali apa-apa. Doleki nek iso bocah itu sing kelongkongan gak duwe sandangan digawe seragam kanggo seragam. Dolek wong 7 sing kere mangan bega iso sampean kei apa ta apa sampe atine lega sama niat ya Allah kula sedekah ten wong kere 7 mboten njaluk ganjaran Gusti kangge nambani penyakit kula nih sing gak waras-waras jare dokter gak ana tambane. Contone kena kanker payudara, kanker ati gak ana tambane karek ngenteni mati. Kanker darah diteni nek kena penyakit jari dokter gak apa-apa kok, gak apa-apa ya nek dokter muni gak apa-apa nang sama loro iku tandane gak ono tambane. Aku apal mbek dokter rahasiane dokter ngono weh nang dolek wong 7. Kenapa 7? Gusti Allah nggih apa-apa serba 7 nang sedekah. Oh sedekah sampean salah langkah salah alamat itu. Wong sedekah kok wong sugih donya brono sing dikeki iki apa Pak Camat, Pak Bupati, Pak Inggi dikeki ku apa? Wong kene dhewe iki lho sedekahe wong-wong pirang-pirang bendina salam templek gawani nggunakno kene. Aku gunakno ge tuku semen, tuku wesi, bahkan tak ingokno karyawan sing gak mangan. Tukokno beras tuku opone mundak kualat. Supaya sasarane wong sedekah rata-rata ngamahi duit kene iku kanggone apa? Kepengin waras penyakite, kepengin laris tokone. Kadean sedekahe aku kuatir mundak kualat nompo, tak balikno maneh kanggo sedekahe wong sing ngemahi. Wis diteni temenan. Contoh sitok kas penyakit ekonomi. Sampean kok dadakan duwe warung gak payu sama sekali. Titeni paling saetik ndolek wong 7 sampean nalikane sing paling dibutono yaiku dina riyaya. Nek ana riyaya dadakan ana wong gak duwe sandangan, kelongkongan ngrasakno nak kok gitu ku sandanganmu sing dipangan bega ana. Anake gak wani metu mergo dinteni kancane nang njaba. Klambine anyar-anyar sedaya sing anake kene ngrasakno metu wong popok bega duwe. Doleki nek ana wong ngono sampean tukokno sandangan
sampai atine lega terus sampean ngomong, ya Allah kula sedekah sandangan ten tiyang pitu niki mboten njaluk ganjaran. Njaluk apa? Njaluk gampange sandang pangan kula tahun niki. Bakso kula cek laris, soto kula cek laris, toko kula cek laris. Iku carane rahasiane. Lah kene biyen mulai iku ngono carane, jo kondo-kondo. Kene mulai tahun 90-an duwe intel sampean gak tak kandhani intelku. Paling gak sarung 1000 ini. Mulai biyen tak dumno nek ana wong sing gak duwe sarung kene aja kondo-kondo yo doleki. Iku mulai tahun 80-an 5. Lho nyatane yo malah ijolane luwih akeh. Kene sedekah sarung 5 malah oleh bagian sarung 50. Yo ono wae. Tambah akeh. Iku maksude faida marita fa'alit nafsaka bis sedekah. Nek sampean loro awake maupun loro ekonomine sampean tambani liwat sedekah. Ya siji karo sedekah sing krana Allah, contohnya sedekah dandani masjid, niate kepengin oleh komisi ganjarane bisa ana akhirate. Wa idza asobat nalikane ngeneki ka ing sira musibah apa keblaen fakul ngucap sira ing inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nek sampean keblaen ngerti lho sing gawe blai ku kabeh Gusti Allah. Cukup maca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun piye maneh Gusti Allah sing gawe ya sudah. Aja tek ngersula gunane ora ana. Nah, ganti kitabe saiki soal jawabe. Saya mau tanya, bagaimana cara menata niat hati yang baik dalam segala hal di pondok ditata. Aja maneh kadek niate ati gak ditata. Wong gak kepengin kuat melayu latihan lari pagi, kepengin rusuh angkat junjung, kepengin noto hati ditoto liwat ngaji kaya ngene iki dikandani wis bolak-balik diulangi kok dilalekno. Paling cepet diantara noto hati sing asale atine elek dadi apik, contone maca qul huwallahu ahad. Saben ping 3 mata diremno, tarik napas panjang, serut iku dadi apik dhewe sampean cacak sama sing beling-beling atine elek gak karuan. Ayo ngene maca kulu apa maneh nek iso mari isak sadurunge turu, apa maneh iso sampai ping 1000. Luar biasa iku carane nata ati sing niate elek suwe-suwe dadi apik.